ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul taramin dumateng para alim subhanallahi hormati, dumateng Ibu Ketua dan pengurus Jamaah Yasin Tahlil Putri Al Jannah kang kula hormati, dumateng sedaya ibu-ibu anggota Jamaah Yasin Tahlil dan Istighosah Putri Al Jannah ingkang dipun mulyakaken Allah. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng menyatakan puji syukur ngersanipun Allah. Dene punapa sonten menika kula lan panjenengan sami tasih pinaringan pinter-pinter rahmat lan nikmat saking Gusti Allah, sehingga sonten menika kula panjenengan tasih dipun takdir kali Gusti Allah saged nglempak wonten menika majelis. Mugi estu hadire kula panjenengan di tempat ini kali Gusti Allah tansah dipun grojoki kanthi nikmatipun ingkang akhiripun kula panjenengan dengan nikmat kala wau saged pinter-pinter anggeni nyukuri nikmatipun. Akhiripun kula panjenengan kanthi wasilah pinter atas syukur atas nikmat kala wau, kula panjenengan kali Gusti Allah dipun paringi salamatan fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Kaping kalihipun sholawat lan salam mugi katur kunjuk ngersa dalem junjungan kula panjenengan sedaya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pinten-pinten tuntunan dumateng kula panjenengan sami. Mugi estu kula saha panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaat saking Gusti Rasulullah minad dunya ilal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Lajeng masuk materi nggih Ibu sedaya ingkang kula hormati. Sonten menika materi ingkang kita bahas sesuai dengan jadwal ingkang kula cepeng. Ada tiga hal yang mampu mengangkat derajat kula panjenengan sedaya selaku manungsa. Ngoten. Tegese ngangkat derajat niku ngeten. Kula panjenengan sedaya sing dereng derajat wonten keterangan menika kudu hanya sekedar wong iku maune mlarat dadi sugih. Terus wong maune pangkat rendah dadi naik jabatan. Mboten namung sedar sing ngoten-ngoten niku mawon, mboten. Dados sing darani derajat niku ya mencakup sesuatu napa nggih, keistimewaan sing diparingi Gusti Allah dumateng awake dhewe, rupane barokah dan sebagainya, mulai donya ya akhirate. Ngoten. Contoh ngeten. Enten tiang misal urung duwe penggawean, diangkat derajate karo Gusti Allah duwe penggawean tetap, itu juga masuk kategori. Ana wong maune iku ora sregep nyang Jamaah Yasin Tahlil, terus kok atine dikrentekne diparingi ati sing enteng karo Gusti Allah nang Jamaah Yasin Tahlil sregep, niku ya derajat. Ngoten. Sing biasane bojone niku ora pati ngreken, tukaran yen biasae. Elek dijak omong wis ora nyambung belas. Apa wong wedok ngerti apa ngono. Nah, moro-moro dengan diparingi derajat karo Gusti Allah, wong lanang perhatian, dijak rembukan penak, ulate ajer sumeh, mboten metu, mboten metututan, ngoten pitungan adem ayem. Setiap ada masalah mesti terpecahkan karena rembukan sing penak. Ngoten saged ngoten. Utawi ketika kula panjenengan seniki mau niku aras-arasan ibadah, itu dadi sregep ibadah. Saged. Utawi kula panjenengan ketika ning alam donya ngeten iki berusaha urung oleh sesuatu sing dirasakne. Nanti di akhirat kula panjenengan dipun paring derajat kali Gusti Allah. Saged kula panjenengan slamet ning akhirate waya yaumil hisab ngene ditimbang amal apik lan amal eleke. Kali Gusti Allah dikai amal apike sing luwih abot. Lek amale apik abot berarti niku mengke mesti nandi swarga. Munggah apa nyemplung? Munggah aja pisan-pisan kliru muni nyemplung. Lek nyemplung lan ngeser ta. Lek nyemplung neraka. Jenenge derajat diangkat derajat ya munggah, ngoten lho. Dadi sesuatu menjadi lebih baik daripada sebelumnya jenenge diangkat derajate. Lah itu yang bisa merasakan namung kula jenengan piyambak-piyambak.
Ora kena nyawang wong liya. Wah, wong iku diangkat derajate karo Gusti Allah. Winginane ra ndek apa saiki montore akeh. Kredit kabeh ora lho ya. Gak mendina diuber-uber banget kan ndak ngerti. Wayahe turu jenengan sing misale ora ndek mobil, nggih. Terus napa lek sonten ngoten mari ngisak ngoten iki ambek ndelok sinetron Indosiar nggih. Nggo akhirnya terus muni aku menangis niku lho. Kakek nangis nggo jarane ngoten. Ngoten iki ambelep ya wis selep turu iso les tanpa beban ngoten. Cuma sing motore akeh tegal sawah mbok omahe gedhong tingkat pira ngono. Kate turu ki melik ngono, malik bantah, diwalik, mujur ngalor, mujur ngidul, ra iso turu-turu. Engko cocok meneh dep kolektor teko, mikir ngoten. Dadi lha nun sewu kagem kula jenengan saya yang terbaik itu bagi kula ya saat ini. Misalnya awake dhewe saiki dikersakne Mas yo teko jajeng kepengin tuku omah sing apik, kok dikersakne omahe saiki dereng apik. Sing penting omah iku dari sisi fungsi kan kena nggih tempat berlindung dari napa? Teriknya matahari dan hujan. Koyo lagu malian. Lah kita sing penting lak niku. Ngoten. Sakjane ngapunten, napa kinten-kinten jenengan iso mbangun omah sing saiki sing wis omahe gedhong magrong tingkat 5 misal. Niku tingkat 5 nggih jenengan turu kabeh. Nggih to, jenengan damel turu kabeh to 5. Lah mek paling nyumlik pojok sak kamar tok. Lah nggih niku maksude. Dadi sakjane sing garane kalau jenengan sing garane koyo ngono ki lak jajal pengin wong muni ngene lho. Wong iku sugih. Lah mek ngoten lah asline niku. Kelek krungu kula jenengan mireng wong iku sugih nek atine kaya marem ngono. Krana diarani sugih. Mek ngono tok oleh. Lek kula jenengan saya wis to. Dadi kenapa ngarani gengsi kita itu lebih besar daripada kadang-kadang keadaan kemampuan sebenarnya. Niku akhirnya lek dipaksakan enek unen-unen niku lebih besar pasak daripada tiang. Oh, pinter kabeh bahasa Indonesia niki. Lebih besar pasak daripada tiang. Ya ngoten niku akhirnya iku ya panggen jomplang. Pun to, uripe tiang ingkang atus mekaten mboten tenang, tidak akan pernah tenang sama sekali. Dadi sing iso ngangkat derajat napa? Nun sewu nomor setunggal. Faifsa'us salam. Dadi uluk salam. Ayat harus salami tegese napa mertelake salam. Bainan nasi ing dalem antaraning manungsa bi antu salima yen to salam sapa man alaman ing atase wong arep tau kang weruh sapa man hu ing wong ngono mang. Wa mal lam ta'rif hulan wong sing ora weruh utawa ora kenal sing wong sing disalami. Niki ngajarne kula panjenengan sebetulnya mengangkat nilai satu sisi kemanusiaan kula jenengan. Ternyata uluk salam ambak-ambak mungkin assalamualaikum. Tiba itu akan mampu mengangkat derajat kita. Ngoten. Lek diteliti malih dianalisa, ternyata betul dan ini dipakai oleh orang-orang ahli napa sing memahami tentang sisi kemanusiaan. Niku betul. Coba kula panjenengan teng mriki diterangkan uluk salam nang wong sing kenal. Lan uluk salam nang wong sing urung kenal. Lek sing wis kenal kaya umum nggih. Assalamualaikum yu, waalaikumsalam yu. Jane asline bahasa Arab niku apa enek assalamualaikum yu, ngono. Mboten wonten to? Ya mek assalamualaikum lah ngoten. Jangkepe kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek diunekne assalamualaikum utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh sing wong sing diuluki salam. Ndongane elek apa ndongane apik? Lek misale ngene, muga-muga ndang blayi ngono. Elek apa apik? Dadi salam itu kan sebetulnya menanam nilai kebaikan. Katik wong sing di ngonten niku lek ngerti temenan tumus niku bungah, tentrem. Alhamdulillah didongakne apik, didongakne slamet. Lek ngoten to. Tapi kadang kula manusia kan enggak ngerti maknane sehingga ketika muni assalamualaikum waalaikumsalam ya wis kaya-kaya mek nyopo hoi kaya ngono tok. Kan sebetulnya ndak. Dadi ndongakne kebaikan, muga-muga sampean slamet yu. Lek cara Jawane kan ngoten. Jawane disauri semonoga yu sampean muga-muga slamet dijawab kanthi arape waalaikumsalam. Padha ndongakne apik napa mboten? Terus tertali rasa sisi kemanusiaan kita dadi mengikatkan persaudaraan mboten ngoten niku. Lek ngerti nggih.
Mboten mungkin kok enek wong didongani muga-muga slamet yu ya sampean misale ngoten. Terus ngono kula jenengan dongani wis ndang bongko. Ora mungkin lah ngoten niku. Utawa ndang blayo sampean ndak mungkin. Ditambahi malih salam wa rahmatullahi lan rahmate Gusti Allah wa barakatuhu lan berkah barokah Allah ayalikum muga tetep ngantos sira kabeh. Dadi ndongane yu muga-muga sampean slamet oleh rahmate Allah lan oleh barokah ya Gusti Allah. Adem rasane. Niku wong sing wis kenal. Ada satu tengriki wae ditekankan misale wong sing urung kenal. Kula panjenengan itu akan menjadi sarana untuk napa? Mengaruhkan diri. Apa mengaruh? Mengenal. Wong lek urung kenal, nggih, nyuwun sewu, jenengan pas lunga nang desa liya. Terus enek wong wedok jilbaban. Mesti jenengan muslim, mesti ngoten to. Terus jenengan badhe tak goleki napa daleme dereke jenengan urung ero, alamate ora jelas terus kate takon. Nuwun sewu lek jenengan selaku tiyang muslim, kalimah pertama ingkang jenengan ucapaken apa? Salam riyen mesti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun sewu Bu, nggih wonten napa? Badhe nderek tanglet. Monggo tanglet napa lak ngoten. Suasanane lek adem. Ngoten. Dan itu pun penuh dengan tata krama ucapannya assalamualaikum zahire lek misalnya kalau manusia kudu nempakne wong Jawa enggak kena selak mboten saged dihapus tata krama tetap bisa dibaca. Jenengan kok numpak mobil ati takon nang wong buka lawang tok. Mas yo muni assalamualaikum. Assalamualaikum nggak takut jendela ngarep. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ngapunten badhe nderek tanglet Bu. Daleme Pak niki pundi? Kula ngeten. Oh, cuwek niku namung cedhek celak mawon. Riku. Kula jenengan nyanyi lak waduh niku. Mereka napa? Lek desa aja sampe lek negarane wong niku kula banesa takon kan enggak napa naik mobil kadek ora mudhun. Sepeda wae aja sampe ora mudhun. Dadi nggih. Ngoten mesti mudhun terus tanglet sekeca. Engko jawabe sekowe cok. Ngoten. Didahului dengan salam. Salam niki lho iso menetralisir prasangka buruk. Ngoten. Wis sakniki ngeten. Lek cara muni assalamualaikum nggih. Nuwun sewu bapak karo ibu. Jenengan nate to ora cocok penemu karo bapak arek-arek? Kok guyu? Apa gelek? Nesu lah ngoten to. Lah ngoten. Terus nuwun sewu. Pas bapake arek-arek niku wau mantun wangsul king mbuh king kerja mbuh king endi buka lawang utawa tok. Assalamualaikum ngoten. Ngoten niku kira-kira jenengan bukane lawang apa ndak? Dibukane to masih dalam keadaan nes lha nggih. Terus apa mungkin kira-kira jenengan ketika krungu assalamualaikum jenengan menengahi mesti jawab waalaikumsalam. Bapak isine njaba wis ora satru. Lagi to ngoten padha makane tombone wong satru wong napa tukaran bebojoan niku siji salam loro salat jamaah. Ngoten. Dadi kula misale kakung ngimami meni walab dolin jenengan ogah satru ngono ora mungkin nuli walab dolin terus minak mesti ngoten to. Niku lho carane ngilangi napa satru niku tengeriku. Nggih aja sampai satru berjilid-jilid satru 1, satru 2 kaya lagu tenan. Dan pun dadi lah uluk salam niku ketika tiang ingkang uluk salam lan jenengan ingkang jawab niku minimal jawab ya padha. Ngoten. Contoh kan salam iku enten assalamualaikum. Ana sing assalamualaikum warahmah utawa warahmatullah nek ngoten to. Ana sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jawabin jenengan aja dadi wong medhit. Tegese medhit ngeten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jenengan waalaikumsalam. Medhit iki jenenge. Medhit niku. Lek ganjarane assalamualaikum misale diitung 10. Assalamualaikum warahmatullahi 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 30. Lah wong-wonge ngekeki 30 jenengan balekne 10. Medhit apa ora? Engko prakteke ketok wong lek wong medhit jawab salam niku engko lek pas posoan wewean niku lho. Iya ta? Dikei dodo mentok karo pupu balekne iwak suwiwi karo ceh. Ngoten niku le ndonga nglamit ya Allah Gusti kula weweh mugi-mugi jeneng lebetaken swarga malaikate muni wek ceker yu.
Niku lho ngapunten. Pun. Dadi salam niku nggih jawabe sing jangkep sesuai minimal padha kali sing uluk salam. Tapi terus aja saking pengin ganjaran akeh terus dipek dhewe. Contone ngeten. Kayak kula ngeten awal wau salam. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan jawab apa? Loh, yo meneng ae wis tak jawab dhewe kok. Gitu. Loh, enten ngoten niku. Kula nate semerap nggih, tepakan dhek niku nuwun sewu nggih pamong. Ora tak omongne desa ngendi, pokoke njaba kono ora kene. Ndak ora tahu ngono sambutan. Ora tahu sambutan, ya ora tahu ngunekne salam jangkep. Biasa Assalamualaikum ngono tok. Tenan pas acara enten 17-an enggak salah niku sambutan nek dhuwur jan kaya pede-pede mlaku wis tuwa to teko ndukur jan nyekel mik ngono dhisik kok ngono kaya-kaya to lah kok assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kaya wong ceramah lho. Akhirnya jamaah mau nang delongop niku kenthuk aja. Ya ora jawab mau dijawab dhewe. Mungkin nek belajar kagem kula jenengan sak ndredeg-ndredeg kok lek suatu saat kok tampil nuwun sewu lho nggih. Ngomong karo kancane ngeten iki lepas gak formal, masyaallah gluamit. Wah kancane tanggane wong selikur gerus kabeh kok niku. Lah bareng mek wong papat jane wis dibuka terus semi apa diresmekne ngono. Wis saiki anu rapat di musyawarah. Monggo sampean selaku ketua sambutan. Wis grewel padahal mek wong papat lho. Tapi lek wong akeh lek rasa-rasan bareng ya jan lancar. Ngoten niku kapunten pun. Dados uluk salam niku wau nuwun sewu iso ngangkat derajat kula panjenengan bahkan uluk salam niku lho kan kalimatnya kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wong lek wis kadung kulino terbiasa kalimat enggak jangkep tok bahkan enggak jelas niku iso jawab. Kula nyobi estu kula nyoba tenan. Jadi ngapunten kula nyobai teng griya dhewe maksude ngoten. Dadi lawang Pak napa kula buka langsung mulai Tum, kula ngoten. Tum, kula ngoten. Padahal assalamualaikum ngono krungune jero. Waalaikumsalam, ngono nek mburi ya, mlayu ngono. Tak balene Tum. Waalaikumsalam ngono langsung jenengan lho mlayu balik rolek kula. Ora gelem methuki, biasa kan salim, ora gelem salim krana apa Tum ngono. Kadang kula nggih nyobi medaya teng tiyang ngoten ngarep mboten assalamualaikum, mboten ngoten. Kum, ngoten iki sing ndemah ya wis paham ngono iki. Kum, waalaikumsalam. Berarti aku muni kum tok to. Niki lho, saking napa nyamane raos salam niku wau. Dan itu napa harus dibiasakan karena itu ajaran Kanjeng Nabi kagem kula panjenengan. Lek oleh pengin oleh syafaat Kanjeng Nabi, lek gak manut apa ya iso oleh syafaat. Ngoten. Dadi sing oleh syafaat ora kudu mek Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli gak ngono tok ora. Lah lek sing oleh syafaat wong grudak-gruduk selawatan niku tok. Lah sing ngurung iso melok selawatan ora oleh syafaat iku jenenge. Nah gitu. Maka oleh syafaat itu bukan pada hanya sekedar lisannya sing muni kalimat sholawat, tapi awake dhewe niku wau prakteke ngamalne apa sing diwurukne Kanjeng. Nah, batu oleh syafaat pun. Nomor setunggal napa niku wau? Uluk salam sing aja mek tum ngono tok nggih. Iki cukup kula wae sing ngono. Ngoten. Pun nomor kali sekedap wanaklul akdami lan ngelih delamaan sikil loro niki ilal jamaati maring jamaah. Ai ila salati tegese maring salat ma'al jamaati sertane dalam sertane jamaah. Dadi sing iso ngangkat derajate manungsa kula panjenengan sing nomor loro nglakoni sikil napa tumuju nang salat jamaah. Jadi salat jamaah niku ngapunten nggih, keranten kula panjenengan niku wis nate diaturaken Kanjeng Nabi to, lek salat dhewean niku mung farid niku cara diganjar mung siji. Lek jamaah diganjar 27 tikel kebaikannya ngoten lho. Terus engko akhire kula panjenengan niku ngitung, lah iya aku seprono jamaah ra tau pedhot tak hitung wis oleh ping 100 salatan. Berarti 17 ping 100 ketemu pira? 27 ping 100 2700 saja. Terus akhirnya jenengan mulai ngitung ngoten, ngitung 2700 hitung. Lek kula jenengan tasik kaya ngoten padahal Kanjeng Nabi wis ngendikane kaya napa Kanjeng Nabi kira-kira ngapusi mboten to?
Mboten, mesti ora percaya kanjeng Nabi. Wis ora usah diitung niate. Kuwi engko entek buku kandel sakmene ora cukup kuwi engko. Intine apa tetep nglakoni salat jamaah golek ridhone Gusti. Dan itu pasti engko diganjar ditinggal 17 wis mesti ora bleset. Sing tukang nyatet nggih malaikat sinten? Kiwa tengen hadis sing tukang nyatet? Raqib karo Atid. Raqib nyatet amal baik, Atid nyatet amal jelek. Ngoten dadi lawade pas ngeten iki ngrungokne majelis taklim ngeten iki Raqibe nyatet oh iki ngono. Kate nulis, tapi kok turu? Oh, tapi orang ngrungokne kok rasa-rasan dhewe. Oh iki rasa-rasan nyoba bagianmu. Ngoten ngapunten, ora tau kliwatan. Nah, jamaah niku wau panci abot sanggani. Teges abot sanggani napa to? Enten kula rimen tasih imut pas ngaos niku dipun aturaken kali gurune aja sampai kowe lek pengin mulya uripmu tegese ternyata gini iki diangkat derajat niki aja sampai kowe iso napa lek iso nglakoni salat jamaah 40 dina 40 bengi aja sampai pedhot ngoten tegese niku mulai subuh sampai Isya, maghrib sampai Isya aja sampai pedhot 40 dina 40 bengi. Bahkan jenengan ketika wonten teng napa nika kaji nika lak wonten engko jamaah niku sampai ping napa 40 wektu nika nggih. Berarti lek sedina ping 5 to? 5 ping pira iso dadi 40? 5 kali berapa sama dengan 40? 8 berarti 8 hari jenengan arba'in niku. Nah niku mriki napa to? Kon belajar jamaah. Ngoten. Lah selebihnya dari itu jamaah niku simbole awake prakteke salat yang dibalik itu tersembunyi pesen ingkang langkung berharga. Rupane napa? Jamaah niku wae aja sampai cerah pisah karo kancane, kumpula. Aja dhewe. Engko lek dhewe-dhewe gampang anggene nyerang wong-wong sing pengin berbuat ala teng jenengan. Nuwun sewu. Kula nggih tasih imut ngaji cek kelas 3 4 SD. Diceritani karo guru ngaji kula. Cerita niku ngeten. Ana wedhus gibas domba. Domba niku kerumunan terus diingon karo tukang angon. Lah diingon niku domba niku padha duwe anak cilik-cilik, anake wedhus cilik jenenge cempe. Lah cempe niku kan kathah. Dhek terus ngetutne babone, lah babone terus ngrumpul ning gerombolane domba niku wau. Lah wonten anakan cempe wedhus sing lanang sing bentuk fisiknya luwih gedhe kaya luwih napa gedhe ngono lho timbangane liyane. Rumangsa gedhe wegah kumpul karo cempe-cempe sing cilik. Akhire misah. Lah ngoten. Sementara di balik pager niku wonten serigala. Serigala niku napa? Kiri alas. Ngoten nggih. Kudu baung. Kiri alas niku nek wali pager nginceng ngenteni nggih kate napa nyagrep niku wau cempe niku ngenteni pisahe karo babone karo kanca-kancane wedhus niku wau temenan krana dhek cempe lanang pisan rumasa gedhe aku wegah campur karo cempe cilik-cilik apa kuwi cara adene ngenten lho aku wong sugih lha apa campur karo wong kuwi melarat kok aku ketularan melarat nulari to lek sugih ora? Lah lucu. Lah kok iso kaya koyo. Akhire bener cempe dicagep temenanan. Lah kagem kula mbanes kenging napa sakniki piyambake jamiah niki diurusi tenanan diramu tenanan. Ya krana niki engko lek enek wong kate berbuat sing ndak apik ning nggen jamiah iki ora iso mergo apa wis bersatu ngoten lho. Makane ampun keranten mungkin background apa piyambak yang berbeda-beda status sosial. Aku luwih sugih timbangane iku, aku gah kumpul karo wong iku ora pati duwe wong kemelar. Aja ngoten. Utawa misale sing urung duwe, aja sampai di pikiran ngapesne awake dhewe to. Aku wong melarat. Aku kumpul karo wong kuwi engko tiwas lara ati, aja ngono. Gurung karuan mesti, ngoten nggih. Wong ngoten ora apik. Akhire wong sing ngoten niku gah kumpul karo kanca. Akhirnya wegah metu teko omah, senengane nek omah nek kamar ae. Enek apa-apa titik pikirane langsung ngwendeng. Lek pikiran ngwendeng akhire kowe ku suwe-suwe lho yo. Terus kuru terus
Ojo ta. Oh, kematus, ngeten kematus nggih. Tapi ya popane Banggarono tapi ya lara dhisik ngono kok kesusu. Ngeten nggih. Wis lek kumpul karo kanca jenengan tingali kadang barokah ngeten. Nate kedadosan estu sing cerita teng kula niku hak niku kejadian realita memang kenyataan. Jadi enten tiang niku teng napa? Tiang niku utange kuwat apasan. Lah utange kathah dhek rumoso isin, metu teko omah campur kanca isin, akhire nek omahe. Pikirane ku ngwendeng. Bek rasane mergo apa? Utang ngeten. Terus akhirnya ngapunten tanglet gambangan itu sementia ngeten iki. Wis to, metu teko omah aja nek omah ae. Kumpul karo kanca. Wis to engko pangeranku mesti paring rezeki kok ngeten. Mari ngoten temenan. Ora let kira-kira wis 7 dinoan lah balik malih ngeten. Terus pundi? Alhamdulillah yai pun radi enteng. Lho apa utange wis kok dereng. Lah kok enteng? Tibake yai kula medal rencang pas nglumpuk, tibake sing diutang ya kathah. Golek kanca pas nemu sing padha duwe utang. Lho paling ndak kan rada ajer. Lah ngoten lho. Lelek jenengan nek omahe sumpek temenan niku pun wong iki anjuk jamaah anjuk utang bareng pun dadi salat jamaah sampe lek ndak iso teng masjid musala teng dalem kalih kakungi ngoten tetep fadilah jamaah langkung ageng sanget timbangane salat dhewe minimal kaya lho wong lek salat jamaah karo kakungi juwarang iso tukaran. Karena wis dituntun mari jamaah ngoten walab dolin mesti jawab amin. Engko mari salam ngono mesti diusahane salim diambung tangane sing kakung. Lah engko mari terus mari salim mluwayu. Wis muacak meneh wis. Metutut meneh nyaprut meneh. Bapake langsung muni, itu salat zuhur, pas salat asar wis wayah ngasar jamaah, Bu. Tapi budal wudu wis ngenteni nang kene napa sajadah dhisik ngono sing lanang kok mburi nang nyawang andekno wis salat Allahu Akbar wong lek salat jamaah karena aturan ketika Allahu Akbar imame engko jenengan nututi dadi makmum nututi takbir apa ora nggih masih to nesu tetep melok kakung ya takbir niku wau pun fadilah jamaah teng niku lho kuwatah fadilah jamaah niku napa permasalahan atau sesuatu beban yang berat seperti apapun lek disangga jamaah sangga bareng dadi enteng lek disangga dhewe medet niku tenan ambekan Senin Kamis ngoten pun berikutnya sing nomor 3 sing saged ngangkat derajat kula banusaya ini darus sholati nunggu salat ba'da sholati ing dalem sakwise salat wisaliya delapun salat sapa man niku wau fil masjid ing dalem masjid wa mislu intidaru kulli khairin tetes ngeten ternyata ngenteni salat ba'dane salat sing maksud ngeten jenengan salat jamaah takbir maghrib ngentosi engko jamaah salat isya lah ngentosi niku aja balik aja metu teko masjid ngoten. Dadi nek kono iku ngentosi sampai jamaah salat isya niku iso ngangkat derajat jenengan. Nek niku misale lang pas ngenteni antarane maghrib karo isya kan boten situ panjang. Ya diisi karo hal-hal sing sifate khair sing bagus. Ya nggih wiritan kenek, di istighfar kenek, maca Quran kenek, ngaji kenek, ngoten. Lah kadang ndak kon nglumpuk krana matur ngaji ngeten, engko mari maghrib ngenteni ambek kancane dijak, ayo ngenteni nek teras kene lho yu. Nek teras wis bakas tanggane Bu RT, Pak Bu Lurah barang dirasani yo. Bareng terus sing tukang komat wis mlebu. Prei. Wis. Lah ora ngono kuwi maksude. Lek misale mboten saged wiritan mboten napa, mantun salat jamaah salat maghrib niku mantun salam dongane imam jenengan langkung sae kendel meneng. Nggih lungguh ngeten meneng wis pokoke iki dikunci cep. Ngene lho. Kan biasanya ora betah to. Nggih jenengan tingali. Engko lek latihan ngoten niku lek biasane nyene rasa-rasan kula mboro biduren sakal. Mergo ngempet iki ngoten lho. Lek mboten saged wiritan niku kendel terus diniati atine. Mboten. Utawa latihan nggo masker ya oleh. Niat ingsun itikaf. Sunah karena Allah Ta'ala diganjar menengin jenengan niku. Tapi lek ora enek niatan sama sekali ora oleh apa-apa, tapi tetep oleh fadilahnya niku wau diangkat derajate kantuk ngoten.
Akhirnya engko bareng-bareng nang masjid kabeh. Kok dungarian, utangku akeh cek diangkat derajate karo Gusti Allah ndang empok utang. Ya ora apa-apa boleh wong Gusti Allah ki nrimo wae kok. Lha gitu, estu semua hajat kula panjenengan dikabuli Gusti Allah ki ya derajat. Ngoten lho. Dadi pahami nggih. Dadi intinipun ngentosi waktu ngentosi salat sak badane salat niku maksudnya sak bare salat jamaah maghrib meneng ngentosi sampai wekdal salat jamaah isya. Ngoten. Tapi angel lakoni, ngoten lho. Karena apa kadang nggo HP, dinteni dayoh. Dinteni dayoh utawa kate budal wis dipeseni. Misale bapake napa ngarani jamaah ngoten. Anu lho, Pak. Terus Pak apa? Det. Ya. Ayah. Ya ayah. Tenan, engko mari ndonga, mari sembahyang magrib ndang mulih. Wis sing lanang wedi. Kalau wis mari salam dongono dijak omong kancane, "Si aku arep mulih, kate lapo?" Wis ana perlu pokoke. Anjene dinteni wong wedok wis oleh pesen ngoten. Lah ngapunten. Fadilah niki ngapunten. Kula panjenengan saya jenengan titeni to. Lek dilakoni kanthi ikhlasipun penggalih ngarep-arep ridhone Gusti Allah, pasti Gusti Allah mboten badhe mlenjani janji. Dadi Gusti Allah mesti menepati janjinya. Ning penepati janji Gusti Allah ki ora kudu saiki dina iki mboten. Nggih, ya yang terbaik untuk kita kapan ling seperti Allah itu ya Allah yang memilih. Coba saniki kula misalnya kabeh, ya Allah Gusti mugi-mugi kula dados jenengan dadosaken tiyang ingkang sugih montore 100, Tegal Sawahe wong siji misale sing ngene iki, nggih, Tegal Sawahe niku misale 1000 hektar ngono. Amin moro langsung kelakon blek. Wong siji 100 parkire dikek endi? Wong siji 1000 hektar. Lah telkungi mek pirang hektar. Paham to ngoten niku? Dadi apa yang diberikan Allah kepada kita itulah yang terbaik. Pun 3 nggih, nomor setunggal mau ulo. Nomor 3 budal jamak. Nomor kali. Nomor 3 ngenteni salat sak badane salat ngono lho. Sak badane isa ya mulih wis ndeni yayah ngono meng. Intine ngentosi salat sak badane salat. Lah engko lek jenengan kaya niku dikeki misale ngenteni salat sak badane salat, mari salat subuh ngenteni salat duhur. Lho suwi. Ora nanti. Ya niku makane para ulama niku ngerti to kula ben saya badane magrib ngantos isya. Mugi-mugi napa ingkang kita aturaken, kita bahas wonten menika tansah menawi barokah manfaat. Akhiripun kula panjenengan sekali Gusti Allah dipun paring umur ingkang panjang barokah, dipun paringi rezeki ingkang kathah halal tur barokah, dipun paring kawulujengan dipun tebaken saking sedaya balak, dipun tetepaken iman Islam kula panjenengan minat dunya ilal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafina ma yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim mu'adzimi sultanik Allahumma fir lana wa li ihwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim Allahfir lana wa li walidina rahmaka rabbana sigara wa li jamil muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat minhum wal amwat Allahumma taqabbal awsil sabab ma-qur'anahum minal qur'anil azim wa mahalan astaghfir ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan rahmatan nazilatan ila hadrati habibina wa syafiina wa qurratil a'yunin Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila jami'i ihwanihi minal anbiya wal mursalin al awliya syuhada'i was solihin wa sahabati wa tabi'in ulamain amin musannifin murisin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan sultan awliya Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an summa ila jami'il ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa barriha khususan abana wa umatina wa jaddana wa jaddatina wa nakhusu khususan ahli kubur kula panjenengan saya saking jamaah Yasin Tahlil dan istighosah putri al jannah Allahumma firlahu warhamhu wa'afiyafanhu wafirlaha warhamhu wa'afiyafanha wafirlahum warhamhum wa'afiyafanhum Allahumma zili rahmatan afratan min ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin hasil bi barakatil Fatihah.
Bapak sedaya mangkaten ingkang saged kula aturaken estu mugi-mugi barokah manfaat wonten kirang langkungipun nyuwun aku ing pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.